2016. Oke. Akan coba dengan versi keroncong bersama keluarga besar Podomoro. Monggo Mas Gatot alon-alon. Juli 2016. Pisanan aku kenal seliramu, ono rasa sumempil pojok atiku, nanging kabeh mung tak anggap ngayawara. Aku lan sliramu beda, saya suwe neng ati saya ngrembaka, jroning dada tuwa gedhe rasa tresno kang ora dinyono-nyono, tan bisa dipisahake. Semanis tansah katon aneng mata, lagak lakon gawe kangane atiku, lirik mata sajak semu klewo-klewo, jebulane nyimpen rasa, nganti kapan tresnaku bakal tak jaga, senadyan akeh pepalangkang reridu. Muga-muga Gusti enggal paring marga kanggo atiku atimu. Perdana saya keluarkan streaming sejak 2016. Pisanan aku kenal sliramu, ono rasa sumempil pojok atiku, nanging kabeh mung tak anggap ngayawara. Aku lan sliramu beda, saya suwe neng ati saya ngrembaka, jroning dada tuwa gedhe rasa tresno kang ora dinyono-nyono,
tan bisa dipisahake. Semanis tansah katon aneng moto lagak lakon gawe kangane atiku lirik moto sajak semu klewo-klewo sepulane nyimpen rasa nganti kapan tresnaku bakal tak jaga nadyan akeh pepalang kang reridu muga-muga Gusti enggal paring marga kanggo atiku atimu. Semanis tansah katon aneng moto lagak lakon gawe kangene atiku lirik moto sajak semu klewo-klewo jebulane nyimpen rasa nganti kapan tresnaku bakal tak jaga senadyan akeh pepalang kang reridu muga-muga Gusti enggal paring marga kanggo atiku atimu. Satu lagu bernuansa keroncong bersama keluarga besar Podomoro Entertain dengan kalau tidak salah judul lagunya Atiku Atimu. Mereka versi jujur saja yang mengaransemen musik waktu itu keluarga besar Soro Ati, penulis naskah atau penulis lirik lagunya Mas Muhammad Yori Faisal. Tertanda waktu itu tanggal 1 Juli 2016. Perdana keluar